Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungara. Patih Patih Bayu Kenara. Sawise satata nggonmu ngadhep ning ngarsaning ingsun, ana ing negara Ngloji Tengara kene padha raharja sak praptamu Patih. Ri diweji semban kula. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ing abdipun Bayu Kenara. Namung parenga kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sanata Sinuhun Prabu Bel Kedhuelbeh sesembahan kula diweji ya tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya te kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka amawakuna kabagyaning gesang kula sinuwun sembahan kula. Lan tatanan para wadyabala aja nganti ning padha saur manuk jeneng ingsun adya mbabarake wigatining pasewakan ana negara Ngloji Tengara kene apa to sababe dene aku nganakake pepanggihan mongko iki beda kelawan adat ingkang wis pendak-pendak aku nganakake pepanggihan ana ing Datulaya kuwi nek ora kleru dinane mesti Selasa Kliwon inggih. Nanging sabab apa dina iki aku nganti kelawan kowe kabeh supaya tinimbalan ana ing Datulaya kepareng paduka Gusti kula Sanata mengko aku bakal sak jarwa karo sira Patih Bayu Kenara ngene ya te. Nadyan ngibarate lagi sak iyup ing payung parandene nggonku dadi nalindra ing negara Ngloji Tengara akeh sing padha ngundhangake entuk negara Ngloji Tengara kuwi negara ingkang panjang kunjung pasir pawukir Lojinawi gemah ripah karta tata turaharja niki. Apa ing ditandur ana ing negara Ngloji Tengara bakal tuwuh ngrembaka wekasan habiyet poe dadi srana sandhang panganing para kawula. Mekaten diweji. Ya pancen kaya ngene iki negara sing tak karepake. Nglek negara Ngloji Tengara kuwi apik-apike tanahe ditanduri pari. Utawa Ngloji Tengara kuwi apik-apike lemahe ditanduri bangsa tetanduran kaya ta tela lan sak piturute. Mula kawula sak negara Ngloji Tengara kene iki aja nganti nyirik marang dedaharan utawa panganan sing metu saka wulu-wulutuna Ngloji Tengara. Inggih, mekaten. Merga nek nganti para kawula iki padha ora seneng karo wulutu sing metu ana ing tanah Ngloji Tengara, terus mangane wae dadak tuku saka kono-kono, tegese dhuwit mau ora kok bali marang negara Ngloji Tengara. Ning dhuwite kawula mau metu saka laladan negara Ngloji Tengara, tegese nyugihke wong jaban rangkah, nyenengke wong jaban rangkah. Menapa ing sampun paduka dawuhaken menika saestu sedaya dipun tindakaken dening para kawula. Lah, kanthi cara mengkono negarane bakale apik. Negarane bakale sugih, negarane bakale tentrem. Merga padha ngrumangsani minangka jejer putra bumi, minangka jejer wong sing dilairake ana ing negara Ngloji Tengara. Kene iki bumi wutah getihe para kawula sak negara Ngloji Tengara. Mula kudu bombong, kudu marem. Minangka dadi piyayi Ngloji Tengara kudu seneng lan kudu bombong dahar sarta ngagem busana sing wulu-wetu saka negara Ngloji Tengara. Inggih. Ning kene iki tak wenehi kamardikan sapa wae sing kapercayane nadyan beda karo panjenengan ingsun, nadyan kapercayane beda karo kabeh kawula sak Ngloji Tengara, tak keparangke mapan ana ing papan kene. Merga negaraku iki kapercayan sing diwengku dening hukum kuwi ana 5. Ih. Dadi aja tok bedak-bedake. Menapa inggih kepara saestu bilih penembahan menika ingkang para Begawan Durna. Ah, gandhek blegujuk swalu kembel. Sumarante, hawela. Apa sing mbok ngendikake pancen bener sinuwun? Aku Pendhita Sokalima, Begawan Durna, ya Kumbayana. Pendhita ingkang kondhang kalokengrat jagat iki persaset kebrebeken marang ngumandangi asmaning Begawan Durna. Pendhita ingkang kondhang manyar-manyar ki ya aku. Oh, bener kok. Ingkang wingking menika kok kula inggih nate sumerep gambaripun menapa leres menika ingkang nami Patih Susuki. Sengguni sinuwun. Oh, nding Sengguni nuwun pangapunten Rekyono Patih. Iya, sinuwun mancen bener. Aku Patih Ngastina
Ya kuwi Rekena Patih Sengkuni. Weh lah katuran karaharjan rawuhipun Rekena Patih. Iya slamet tekaku sinuwun. Dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak nggonku prapta ing negara ing Ngloji Tengara. Lah kok malah Pendhita Durna nyuwun sewu Penemban Durna rawuh wonten ing negari Ngloji Tengara menika menapa wonten wigatos menapa dipun utus Nalindra Ngastina. Ah, iki ngene ya sinuwun. Prataku ana ing negara Ngloji Tengara kuwi nilik-niliki marang negaramu, nitik marang prajamu. Butuhe kula kae sampeyan kudu ngestokke dawuh anak Prabu Duryudana, Prabu Belgedwelbeh kudu mudhun saka Dampar. Perkara sapa sing boten trima? Oh, diajangi jembar. Diajangi jembar Dipatih. Rupak wani, jembar wani, padhangane wani, petengane apa meneh? Pendhita Genthong Umos, Pendhita Merak Kejancang. Kowe tekan kene diutus Prabu Duryudana supaya nglengserake Prabu Belgedwelbeh. Delangap-delangap ucapmu ora duwe tata krama. Apa kaya ngono kuwi pendhitaning ratu? Apa kaya ngono kuwi pantes diajeni? Cetha, saiki nyata kondang jagat wis padha nekseni yen Ngastina kuwi punjer-punjere wong elek, punjer-punjere wong durhaka, punjer-punjere wong jahat. Ngendi-endi yen klebon wong Astina sing maune tentrem dadi kisruh, sing maune rukun dadi padha bendak sirah. Merga saka lambene wong Astina. Hus! Lasiran. Bela keparat bocah iki. Lah kok dadi kowe wani ngono-ngono karo aku. Wah, gugu karepe dhewe. Kowe iki mung adipati saka negara cilik. Kekuatanmu sepira? Aku nggawa Kurawa segelas papan. Yen kepengen ngranjap matimu bakal kelakon. Aku ora wedi tekaning pati. Aku ora wedi mati. Ora sandadak kowe perintah Kurawa. Aku nek wis entek batrene mati dhewe. Dadi perkara mati ora ana ing tanganing Kurawa, ning tangane sing gawe jagat. Mati uripe lasirun ora perkara Sata Kurawa, malah saiki dadi jalaran. Nggonku njajal para Sata Kurawa. Sing jarene Kadang Nata kaya ngapa tandangan. Wah, ora metu njaba, glandang cundemale. Ora metu njaba dugangi raimu. Wah,